dibuka nih ya. Nggih, dibuka mangke terus bae diunggahke. Kalau foto Nggih, laporan. Unboxing kursi roda. Kangge Mbah sinten, Pak? Mbah Rukan namanya. Wes. Mbah Rumadi Rukan. Aduh ya. Langsung dibuka mawon teng mriki, sing teng mriko mangke kursi rodane. Ben mboten jenengan keset-set. Tenus. Kulino wis kulino kok. Set jenengan nyekeli adahe mawon. Turu mawon Pak, brukno nggih. Terus digeret. Oh, sisa dhewe no. Set. Wes. Aduh. Nggih. Roda baru. Set. Nah. Si roda baru amanah. Coba pakai kursi roda. Nggih. Aduh, hati-hati nggih, Mbah. Yuk. Set. Yuk. Pun temu Mang. Bleke mawon. Nah, kantun geser. Nggih. Mbak digeser memburi Pak ben ra ngledak. Di sendekno pol mburi. Ya. Sikile kan urung munggah. Hati-hati cekling ngarep. Set. Ah. Tutupi sik, saru, Mbah. Nggih. Namanya Mbah sinten, Mbah? Mbah Rumadi Rukan. Rohmadi Rukan, berarti jeneng wong kalih ngira. Sehat-sehat Mbah, niki amanah saking orang baik di Jakarta nggih. Mugi-mugi bermanfaat kangge aktivitas jenengan sehari-hari.